Kiai ini sana 70, anak 75 kae kiai. Siapa? Kiai Suwadi. Karepe kan mburi lah kae. Waduh. Waduh to. Wong zaman kawinan aku di SD melu apa iring-iringan mlaku dolan dalam wetan itu. Bojone ngulon karingan. Nek sak Antarane SD antarane. sak mantenane kae tetep nganggo judang nek biyen. Tapi anu Oh, nek biyen ya sing mampu nek sing ora ya nek kalangan judang ya papane kanang. Ngamuk embar apa sing tukang Jawa kepruke mangan pitik dipangan temenan nang janggone mentah kembang barang iki. Lah iya danyange njaluk mantene wedok kon metu ya ora ditokke. Mbok ganang terus bersing burang awake lho. Yo nganu nek jaman Kayane ya ning pangan tenan yo. dipangan. Cokot bulu jangan temenan. Jadi kan nek Ora nganu Dadi tenan. dandang kenceng lho. Wis komplit. Dandange ya isih dandange kan. Ya dandangan lho judang barang nang ngarepan lho dul nek ora iso gelem yo mingkak-mingkok kae nek wis kamu anak mlebu taruh jaluk pengan wedok calon pengantene Anu ku ya kelebon ku ya. ya mbok telepon tenan bocah disetel kene ora ngerti lah mun go rame-rame ya iso to ngono Ning nek kelebon tenan ku ya ana pawange ya ngono. lah iya nek mbiyen yo kae sapa saring bapakne saringe sapa Nek nggo wangun-wangun mangan pitik mentah ya tetep. lah iya jan jago-jagone yo pluruk tenan ampuh kae ora mau ambil iring-iring kok kadang berani kok piye Aneh-aneh wae. mlebu wis pengen mlebu ae nang Gorontalo ya didelekke lah karo Kalidoni ampun biyen iki nganggo apa wah sik judangan kan judang kan ngerti judang ya Bro. yo ngerti nek judang terus nganggo eblek barang Isine iki mau gedang lemper piring ngene iki. kayak komplit lah Mlaku to mbiyen to. mlaku Ayo. mlaku ora minggu judange ora kosong ya sini ya bek piring ya bek lemper dan ampuh kok pengen ora ana apa nih Saiki ora sudi. ayo Mlaku tekan berani. Di Tegalsari mobil yo. wis anu Brakawa iku tapi ora saben wong nganggo lah sing wong cara-cara semua tutuk Brakawa wis rame cara saiki yo adat lah ngono lah Cur-cur. nah itu Ya iki nek wong sugih ya judange